Saksono amentang langkap. Depani lemah gumanti ning patet songo dateng patet pelok barang poro wadyo saking sabrang sami kegancangan mawi pangkur pelok barang tunggal papane seje caritane nanging bareng angkate
kacarito negari pasir Baito mapan aneng madyaning samudro pasir tegese samudro Baito ateges perahu gancaring rembak negoro pasir Baito iku ngereh saking perahu emane perahu kang seneng damel rusuh reridu sinten ingkang dados gegeduking negari pasir Baito anenggih Prabu Kala Kirbya ratu awujud raseksa kondang mandegani perampok kecu maling berandal begal kawentar rojo kayu kecu laut undang rojo berandal segoro sampun marak sebo patih kolo hartoko mantri muko kang remenarto keceng duit urusan lancar karena duit ambelabar jumbuh kalian naminipun patih kolo hartoko degese moto duiten kasambet ing wingking tumenggung kolo picis lan tunggung kolo wang-wang gerombolan bajak laut ingkang badhe damel rerusuh ing laut Jawi sameneh pasang telik sandipoyo dumununging negari Kartosuro diningrat mangkono lamun dereng kawis ing lisan Bye.
ku kadi langit mambang tapas ulan upamane ko lintang tulyo kusumo yo sumawur sari sari kang panjreng puspito negoro pasir baito jeneng sun prabu kolo kir bio kir kita bisa pelit bio ki urakat takoni ing jagat ki wong sing kikir tamak rakus serakah prabu kolo kir bio patih patih kolo hartoko nuwun kula nok non kanjeng sinuwun prabu kolo kir bio patukuan dangu dateng ingkang abdi ing patihan kula nuwun jenengmu patih kolo hartoko harto tegese duit koi papan papane duit cocok karo jenengmu kowe pancane patih sugih duit temenggung temenggung kolo pices nuwun kulo jenengmu kolo pices pices tegese duit pancane sing tak ajab kowe kabeh duwe simpenan duit saukae-ukae tumenggung kala wang-wang kula nok-non jeng sinuwun padha karo patih karo tumenggung ngarepmu sing tak ajab kowe gelem geminas titi ben sugih duit kala hartoko kala pices lan kala wang-wang ora lega rasane ngatiku sakwise aku dadi raja rampok ana tengahing samudra arep ngelar jajahan kelakon ngelar jajahan dadi rampok ratune kecu ana ing Selat Malaka Selat Bugis Selat Bali Selat Madura sing ngurungi Selat Jawa Pateh nuwun kula nok-non. Dalane ning Kartosuro mlebune piye? Lah niku radi tebih jeng sinuwun menawi pareng matur nandalem menika nitih baita prau mandhap wonten ing dicah Tanjung Mas Marang. Mangke saged ngegrep dipun ketik Kartosuro langkung rumiyin mangke mandhap teng Jatinom teng soto sinten nika lah niku sepados tenaganipun ampuh jeng sinuwun kula mriki nggih sampun dangu teng laut semerpun namung iwak-iwak segoro kemawon kula nggih pengin kembul bujono kalih konco-konco ingkang geladi seni wingi latihan pertama jeng sinuwun kula matur boten pepak ngeboti latihan wonten alun-alun RKPD RSPD menika iya saanen to cah nrimo ngene kowe kabeh ndak ajab bisa ngebruk ngganggu gawe ngerampok ana ing laut Jawa wiwit saka tlatah Lamongan Tuban Rembang
Jeporo, Demak, Kudus, Kendal, Batang, Pekalongan, Pemalang, Tegal. Kue Kudus, siyo goeng hati, sawe goeng diri. Midreng rat anglangut, lelono jajah negari. Mubang, tapi ningsa mutro, sumengko angganing wukir. Anelasa wono woso tumruning jurang terbis tumuju ono negoro Kartosuro diningrat. Mendemo baris karto surut diningrat negoro karto surut diningrat durung lumakun dadak kepapak barisan saklar sepapan disana sumikiro durung kelakon antepeng tanganku kue minggato sokon koro kartu sepuluh tingkat thank you.
dawuhipun kakang Kanjeng Pangeran Puger Patih Sindurejo Bupati Banyumas Bupati Kediri Bupati Semarang Bupati Surabaya gunging panuwun ndaturake marang jeneng sira kabeh dalaran hadeking negara Kartosuro Hadiningrat lancar gancar rahayu lestari mula saka kuwi ayo padha sesanti sura dira jayaningrat lebur dening pangastuti. Yeah.